wong Islam iku mangane kudu enak. Ada lagi. Jadi ono wong Islam kok mangan ora patek enak iku jenenge abnur jual ning Quran. Qurannya ngidha Allah taala ning Bani Israil wa qulna dkhulu hadzal qaryah wa kulu minha raghadan haitsu syi'tum. Kuwi mlebu ning iki negara Republik Indonesia. Mangan sing enak, milih sing cocok ilatmu. Ngoten niku penak napa mboten penak niku Quran. Apa mau wae Quran iki saja. Wa kulu mangano kowe kabeh rogo dan sing enak sing ngujubuk khaisu sik ketebalan kepalannya iwa wae disuwir-suwir kaya ngono bali ni lihat ini manakip wong pitik sicok dipangan wong pira jumlahnya ada 4 pitu lah kok gak melarat iku ketemu pirang perkara wong Islam iku mangane kudu enak. Jadi ono wong Islam kok mangan PNP ora patek ada 2 enak iku jenenge abnur 1 2 jual ning Quran. Ngidha Allah taala ning Bani Israil wa qulna dkhulu hadzal qaryah wa kulu minha raghadan haitsu syi'tum. Kuwi mlebu ning iki negara Republik Indonesia. Mangan sing enak, milih sing cocok ilatmu. Ngoten niku penak napa mboten penak niku Quran. Apa mau wae Quran iki saja. Wa kulu mangano kowe kabeh rogo dan sing enak sing ngujubo khaisu sikto. Nggih. Iwa wae disuwir-suwir kaya ngono. Manakip wong pitik sicok dipangan wong pira? Kali ini juga ada. Pitu lah kok gak melarat iku ketemu pirang perkara. Wong Islam iku mangane kudu enak. Jadi ono wong Islam kok mangan ora patek enak iku jenenge abnur. Jual ning Quran. Ngidha Allah taala ning Bani Israil wa qulna dkhulu hadzal qaryah wa qul